ya. Ula. Senajan wong wadon pirang-pirang cintane cuman karo rabine tekang saya. Jadi kita ke sebagai apa aning kene? Sebagai Rabinom. Rabinom, Rabinom nom. Sayang cintane bohongan beli karo kakangku. Ora bohongan. Nanging gelang keadaan endane aane serius tak beli karo nonokku. Iya serius sayang, cuman tergantung cuaca. Ora bisa mesra orangnya. Kasih takkan beli bakal bohong. Sumpah mati demi tuh cintane beli bakal ini. Sebab cintane bohongan beli. Beli sing bener. Kakak dilani ragu lan bimbang ini ucapan mongko gawe wireng seisine jiwa seisine hati cuman desi sing tersayangi wakanci apa saya kulane ragu lan bimbang. Cuman sedurunge nyatakaken cinta, kakang pengen disaksikan ning majikan sayang. Ibu Jujun. Ning Ibu Jujun. Ibu Jujun yang dibongkon marek. Yambu. Spesial kanggo masyarakat desa. Pak Bedilan. Pak Bedilan. Blok Kubang Gunung. Iya benar. Kanggo masyarakat Wakanci. Kanggo Pendesi Paswati. Kanggo para tamu undangan sing wis diundang sayang. Wani sumpah demi Tuhan kula demeni sampean. Senajan akeh rintangan wis pasti terkerojan. Apa sih bener janjine aja muning lambe bae kaya mong percaya khawatir beli setia. Kula demen pisan apa kayang among bisa kakang pada bae mung ning senop cinta. Ucapani sampean dalam-dalam wadir mongko gawe wira seisi ning jiwa seisi ning hati cuman yayang desi sing tersayangi wakanci. Apa kulane ragu lan bimbang. Sayang, anak tamu. Anak tamu bisa jadi menan baik kan? Majikan. Kesuwun. Ibu Jujun. Ibu Jujun kesuwun. Ibu Jujun. Ibu Jujun ki saksi cinta yang kita wong loro sayang.
ibu jun, bapak jujur, nenek jujur, suwun-suwun. Sayang duduk saksi kisah cinta saksi apa kok? Saksi sing bayar kita. Iya benar, setuju. Ibu jujur pesuhun. Ibu jujur wani sumpah demi Tuhan kula demani sampean senajan rintangan apa saya wis pasti tekroncan lamun pakange wis berapi seneng nrimo bagi aduh pakang kula ragulan timbang laban di kana demani lambung bae tak masih dipercaya wati demen pisan apa sih kaya among pisan kakang pada pae seno gawe biye kakang kulane ragu lan bimbang ning ucapan wira mongko gawe wira seisi ning jiwa seisi ning ati cuma seno sing tak temani sayang apa sayang kulane ragu lan bimbang ning pinggir bae nang aki nang tengah majikan ibu jujun ana kedurung sing ijo oleh nganan maning sing ijo maning sing ijo maning baru doa wani sumpah demi Tuhan kula demani sampean senajan akeh rintangan wis pasti tengkroncan suarane khas banget Desi Paraswati apalagi wong ajin mahal apa sih bener janjine aja muning lambe pae kakang masih dipercaya wati beli setia kula demen pisan kayang among pisan ucapani sampingan khawatir mongko gawe wira seisi ning ati seisi ning jiwa cuman Desi sing tak sayangi
bulan merah bulan bimbang. Alhamdulillah tutup tutup tutup. Wah, majikan masih ana ning duwuran bokat ditakonan.